Sugiyono kalian panipun Bapak Kapolres Kecamatan Kauman Tulungagung ingkang dalu punika handhiraken mangkahipun paguyuban wonten dalu niki nggih para rawuh mugi-mugi samangke ngantos titiwancinipun paripurna wonten-wonten sedaya pepalang lan ugi samangke kegiatan pentas seni budaya kados pagelaran jaranan niki saged dipun uri-uri lan ugi tansah pinaringan izin menika pentas ngantos dalu. Nggih pramila para rawuh, para dulur, kripik gedang godhonge tela, titik edang sing penting niki mangke saged rata. Yen kala wau kula sampun ngaturaken manggahipun satriya-satriya kembar jangkep cacahing wonten 6 lan ugi ingkang badhe katur mriku wonten Turangga Putri utawi Sri Kandi Putri saking keluarga agung Kuda Patra Yuwana. Karanten wedalipun nggih samangke tabuh kalih welas sampun paripurna sumangga kados pundi kita pirsani manggahipun wonten Sri Kandi Putri Putra Yuwana. Kuku sing tupaku melut ngeneng geng tiasang apekti kawangku sagung jajan nanging sanget tangi kipi Sang Resi Kaneka Putra kang anjok saking wiyadi Sang Resi Kaneka Putra kang anjok saking yati ayo ger para Sri Kandi Kuda Patra Yuwana bendera pratandha wis kumitir lumalang kencara mawurahan gumara sarate ya ingkang ajitin sadaya pirati ya matur nuwun para dulur-dulur matur nuwun Yongger. Bendera pratandha wis kumitir lumalang mentara ngawuran gumara sarane kalawan ya ingkang kacithik sadaya piranti dagang. Ayo nduk bos olah kaberi gelaning liring para Sri Kandi Kuda Patra Yuwana ayo lo hoa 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 ha oh bos ha ya
Duk apa iki Mas ya iki Edi putrane Gunapatra Yuwana ya hoi oh wah Enji jebul kaya mangkon ulang kapeninggalanku yo Ger. Olah yondo Jos oh yuk oh goyang sini
ayo makarya kalian olah yo ger. Ayo dulu. Oh. Arasa asik. Oh. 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 Ah.
karang sami pospito taman sang maklum manungsung wangi kalawan ulang dari kau barong sasmito sang kumbang wabaya rangsang bucok salining
Oh. Puter puter Matur gunging panuwun menika kala wau wonten Sri Kandi Kuda Patra Yuwana, para dulur-dulur lan ugi para penonton mbok pilih samangke kawula tasih wonten kalih babak malih wonten turangga Jawi lan ugi tari rampok singa barong tanding. Pramila dumateng teman-teman YouTuber sedaya kemawon bolong ngopi kula ngaturaken atur gunging panuwun kerjasamanya live streaming wonten ing dalu punika lan ugi dipun sengguyung dening Kenting Audio Profesional. Kula nggih matur suwun sanget ewondene dalu niki pedagang kaki lima nggih kathah. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh, sedaya ingkang mirsani wonten dalu niki tansah pinaring sehat, ayem tentrem, kathah rezekinipun, usahane saged lancar lan ugi samangke napa ingkang dipun tuju saged ginayuh wonten ing dalu punika. Lan ugi panipun Bapak Sugiono matur suwun sanget menika rawuhipun dalu punika ingkang nenggani dening para putra-putri saking Kuda Patra Yuwana kang mijil saking leladan Desa Batang Saren Kauman Tulungagung. Pramila dumateng para dulur khususipun ingkang mapan wonten Pathik Reja iki ingkang remen kalian paguyuban jaranan monggo samangke mbok bilih badhe kagungan ulang tahun mantu mitoni utawi nyunatne ingkang ngersake niki Kuda Patra Yuwana katuraken wonten dalem panjenengan saged berhubungan kalian Kakang Mas Limpat selaku ketua paguyuban jaranan wonten ing dalu punika. Saderengipun dalam rangka ulang tahun Hendra putra Pratama yang ke-9 kalian khitanan wonten dalu niki nggih para rawuh Pak Heru kula matur suwun sanget ewondene saged katimbalan wonten dalu niki saperlu ngaturi panglipur dening para penonton sedaya. Lan ugi menika Pak Jatmiko bilih niki sajake kula kuwaget iki mau dicedhaki Pak Polisi. Bilih niki badhe kersake tetembangan apa dibuti Pak? Utawi oh pengarahan sakedap niki wonten pengarahan sakedhik dumateng para